Jangan lupa like, comment, subscribe. Dal buwe, aduh, dal buwo. Sabuk ya ora duwe. Duh, sabukan opo ini? Wow, ora apa-apa sampean ke. Sabukan po Jepang. Wah, mau ngomong piye-piye ya buah. Dimana melorot. Keceblok, ketondul gandul. Yo isin bedor. Wes ngene wis. Wis maco wis anu. Wis jenenge wis maco kok. Wes. Duh, lah sepatuku mah ngendi? Macak sing nyetil. Duh, alah. Becek. Lah mosok gawe sandal cepit, dino becek ora izin wong. Sandal cepit lho. Bodine kok perau munyer kok ngene lho. Wah, iki ae nek sepatu obrok wis. Nggih sepatu obrok sekali-kali gawe sepatu mosok mek sikil koyo ngene ra tau sepatoni. Yo, sikil mungker lho. Wis sepatu yo angel lebokne. Terus biyene pokok kegawe wis. Apa? Ngene. Wis sip wis. Lho. Wis ketara gaul bedor. Soge sepatu rupane kuning pisan. Oh, macak sik wedaan sik ben ketara apik. Bulu kok ireng lek tembem wis dasare kulite lek aku kan sik mangene sik iso berubah. Lek tembem berubah piye wis jeneng sitam kelam. Lho, iya to. Api. Aduh. Wes, udah becek. Wow, sik lho. Lah kacamata lupa dibalik kacamata hitam. Wis to? Yes maco, udah becek. Ayo. Wes. Angkat. Ayo, udah betina. Angkat, ikuti juragan. Becek. Apa yang ku rasa, rindu yang tak pernah begitu hebatnya. Aku mencintaimu lebih dari yang kau tahu, meski kau takkan pernah tahu. Loh, tapi lagi, waduh, buah ini telat ini kok. Mangan, udah soto lagi. Tapi lagi, waduh, telat lagi. Ini mah belum mandi loh. Yo, buah piro yang benar ini. Wah, buah matos itu dah oke, buah 500 Jal, wis ora ape enteni bedor aja kali tok. Mesti jujur utang duit. Tidak lah ya, tak dilakni. Bakal. Jal. Wih, dah ternyata pederosi ini. Oh my god, wah, gue nabrak anjir, gimana nih? Aduh pusing. Oh, sikil kurek piye iki aduh. Mister, are you okay? Maaf ya, aku nggak sengaja tadi lewat sini. Kamu nggak apa-apa? Aduh, kakiku. Kenapa kakimu? Aduh, kakiku sakit. Mana? Aduh, kakiku. Oh nggak apa-apa, ini tergilir aja. Aduh, Mbak, sama motor-motor kok banter-banteran tuh, Mbak. Maaf ya Mister, tadi aku emang buru-buru banget. Terus gimana kakinya? Aduh, sakit, Mbak.
Maaf ya, oh gini aja ya, aku kan lagi buru-buru. Iya. Aku minta nomornya Mister, nanti kalau ada apa-apa, Mister tinggal WA aku atau hubungi aku. Oh ya Mbak, ya ini ada Mbak. Mister, aku kan lagi buru-buru banget, aku tinggal dulu ya. Nanti aku, kalau kamu ada apa-apa tinggal WA aku tadi ya. Iya. Oke, bye-bye Mas. Cepat sembuh ya. Iya. Aduh. Mister, kamu beneran nggak apa-apa? Sakit. Masih sakit, kita ke rumah sakit aja ya. Kenapa? Bem, aku ketabrak Mbak ini, Bem. Kenapa? Apa nih? Aduh, sikil Mas, ini tadi aku ditabrak nggak Mbak ini, Bem. sengaja. Dia kan kesini, aku Iya. kesini, terus hampir nabrak. Aduh, Bem. Ini iya iki, Bem. Enggak apa-apa. Gimana? Tapi aku lagi buru-buru. Buru-buru? Iya. Aduh, kita nomor HP udah. Sudah. Bem. Yo wis tak openan Mbak koncoku iki. Nggak apa-apa, Mas. Kakine iki yo. Iya. Sugel. Lah, Mbak ini motor-motor apa banter, Bem. Gue yang salah ndi? Kowe telepon kebunan ketemuan ngono ya, Mbak ya. Iya. Heeh. Aku buru-buru, aku Coba, tinggal dulu ya, Mas ya. Heeh. Mas, bantu ya temennya Iya, ya. tak bantu. Iya, beneran ya. Aku minta maaf ya. Iya, Oke, sama-sama. oke, thank you. Aduh. Oke, ayo. Sajane ra tek loro. Masa? Yo ngomong loro kok. Kalau nomor handphone. Wes kayak kena tangga kecepatan. Ayo, tak terne. Tapi ora ana apa-apa. Kok beda sisa. Ora apa. Sisa. Ora iso. Ayo. Wala wong pinter. Yang maku. Yang maku. Yo nang mama yo. Dah. Tuh, sikil kembang iki kaya Apa, apa, Bang? Bang? Lho, ditabrak wong aku kan, Bang. Aduh. Aduh. Sikilku mang. Kenapa, Bang? Jadi tabrak cahayu mang lho, Bang, koyo ngene kuwi. Aduh, sikil mang. Iya. Bengkok nang ngene iki. Aduh, kecitono le. Tambahane sik. Aduh. Aduh, mau coba batur-batur, Bang. Aduh. Iki sikilmu apa sikil meja? Aduh. Kok cilik meneh. Sikil jarang yus, aduh. Aduh. Tapi aku ya, Bang. Ya, Bang. Masa tiba sampai sikil mengkung. Tapi aku ora pegel, Bang. Seneng aku. Ya, Bang. Sebabnya aku dikei nomor WA. Iya toh. Nah, Ini kan WA, Bang. Ora ayu. Kayak foto barang gitu ya. Iki Delok ndi? fotone, Bang. Iki lho jajal. Wow. Kayak ngono. Sopo gak tergila-gila? Nomornya aku. Wih, dikit nomornya. Ora. Dikit nomornya Bang. Jauh kok. Ora. Jauh nomornya. Aku sik. Lah ya aku gak ono nomornya, tak ada tengah HP ku. Yo wis, yo. Oh, tapi aja sampe diluwet lho entek beda lho. Iya kudu nomornya aku teko main di. Sebab iku arep tak nggih dikeki nomor iki atau ora arep tak nggih piye yo. Jalaran mendekati dhek nang. Enggak apa ngene. Nomornya. Heeh. Yang Sebutno ta, sebutno. 085 Heeh. 777 Heeh. 1701 66800. Wes, teleponan Ini wong ayu. iya jeneng wong ayu. Iki tak jenenge bidadari kok. Iki. Telepon ku ae no. Ya iya teleponku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula nuhun. Masih. Duh. Mbak sapa, Mang? Dewe. Ya sedang mlebu kan. Mas, aku tadi barusan nabrak orang. Loh, nang endi? Dek situ, tugu, pertigaan. Terus wongnya piye? Nggak tahu sih, tadi cuma udah ditolongin temennya. Soalnya aku nggak bisa nolong, kan aku buru-buru kesini. Wah. Kira-kira bahaya apa ora ya wong? Mang enggak disuntikne apa piye? Enggak Nggak mau, katanya udah nggak apa-apa, temennya yang ngurusin. Tapi katanya tadi kakinya patah. Wah. Potah. Iya, tapi aku juga nggak salah, dia yang ngawur sepedaannya. Sing ugal-ugalan sampeyan apa kono?
Aku nggak tahu sih ya, tadi kan ya nggak sengaja tiba-tiba dia langsung jatuh di depan mobilku. Terus gimana? Aku telepon aja ya. Oh, sampean di nomornya loh. Jaluk nomornya. Iya. Oh iya, jajal. Iya nomornya emang gue simpen. Wis tak save mode. Aku tak share ke nomor cahaya bang. Simpen. Oh iya tak simpen. Tak simpen jero hati. Nomornya. Dilek enek apa-apa. Apa kuwi? Nyapa tenan wong telepon. Nunu sapa? Halo. Halo? Kamu di mana? Yo main koncoku. Kamu nggak apa-apa? Oh, yo cek krasa lara tapi ya wis ora nemen wisan. Tapi yo lara jam aku cek pincang. Aku mau lihat keadaan kakimu nih. Oh, pengen ro keadaane sikilku. Ya wis tak rono. Oh iya, aku Sherlock aja ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini. Iya, aku Sherlock dulu deh lokasinya Iya. biar tahu. Kayak sampean istirahat dhisik ngono kok lek arek ini tak andune. Iya, Bae sampean. ya udah aku istirahat dulu ya, aku capek. Ya Ya wis, udah. sampai istirahat. Sapa? Mae, aku kon mulai enek ayo apa piye to, Bang? Makku tenan. Yo dong mulai nek tak telepon mae. Heeh. Lho, Bang, aku nyilih sandale, Bang. Kan itu gue nek. Kon sepatune benek kene ya, Bang. Benek kene. Heeh. Ya wis tak mulai sik. Boboh sepatu. Brok, dadak yo ora duwe lho, Bang. Wis. Goyang karawang mulai sik, Bang. Heeh. Arek nyusai tok di sini. Ih, mari kita telepon. Tak telepon aja. Makan tuh nomor ibu lah. Wah pengalane bedor. Nggak bisa gitu loh. Bedor maco kok kalah nih. Parah nih ae. Ben telepon buka. Kita kalah pandai karo bedor. Oh bedor iki koyo tupai melompat. Ayo, udah jantan. Berangkat. Ditelepon aja. Dar. Iki jenenge padha kulone. Halo. Halo, Iki sing anu cewek sing apa? Nubruk kancaku mang ta? Bedor. iki Mbok Rah. Hah? Mbok Ra. Suaranya tuwek men. Lah ya. Waduh, iki dihapusi aku nek gedor iki. Nang bedor kurang ajar. Wah, kalah pinter aku timbang nasian. Tak golekane iki ora ado iki. Piye lek ado mlakune koyo ngono. Tak goleki tenan iki. Duh, nyapa ning desa ngene iki. Nyanyi. Nyanyi ta nyanyi. Juga. Lo garansi. Rene. Kondi. Olahmu itu, Jen. Olane lho. Yo, imen. Mari Cikro. Kowe nggo duwe ora? Wes, nggo duwe wae lah. Nyanyi. Cinta karena cinta tak perlu kau tanyakan. Tanpa alasan cinta datang dan bertahun-tahun. Sik meneng sik. Nyapu tuh garateng iki. Tak masuk. Sampai kok ngono garanja. Garanja. Yo, iya. Piye? Ayo bijan. Jan. Iki kene no. Yo kene lho rene. Kowe bercekrok no, bener. Ora apa-apa. Ayo bejan. No. Ireng nek letong iki. Bejan. A B C D E F G H. Iki bedekan apa? L M. Mas Yus. Munawir. Ayo. Nah. Apa nih? Nah.
Aja nesuan to dadi. Lah iya. Nesuan. Oh, baperane ram. Ibe pedahan apa? Kak, ngerti aku, Kak. Katini kan. Sama kau sendiri. Ayo. Makan tuh. Ayo. Ah, bebek dor. Waduh. Lah kae bocah celindis-celindisan kae. Tak hapusi ae. Sepedae tak nyilih sepeda sing apik kae tak nggih marani arek wedok kuwi. Ben ketara lek gaul tak hapus sepedaku. Wis rewel apa piye ngono ae. Wis. Le. Turun ngono le. Golek moro macet ra kena le. Tulung iki pedae sapa le? Pedaku. Aku nyilih ya tak gonyang. Lah kok ngapusi? Ora engko lek anu tak. Duit, Cuk. Duit, Cuk. Bayar kene. Duit lho ngono. Iya tak kei tenan. Tapi anu lho ya, tulung pedaku iki benakno ya le. Oh, beres. Puterno le. Mang, duite. Lho, kok lek mulai njukuk duit kok bang. Uang makan. Wis tak kei le kok geneng seneng-seneng nggih pos le. Enek duit wis kok. Wis, terus esuk ora apa-apa. Ya le, Wis, heeh. yo pinggirne sik yo. Iki benakno ya benakno ya. Dani yo. Macet le. Le. Ventile iki, Pak. Wis le, heeh le. Yo selebor tambah lho. Le. Cili sepeda apa tak gawe marani arek wedok kuwi. Kalau saja aku nanti dapat mendapatkannya, lebih baik aku ini pensiun jadi lelaki. Yo le, gile. Oh tak gawe duit le. Rangka.